Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat belajar, sugeng pepanggihan wontening Jogja Belajar Balai Tekkomdik DIY. Wonten ing titik kalenggahan punika, panjenengan sedaya badhe kula ajak nyinau babakan sarasilah. Menopo kemawon namanipun lan kados pundi cak-cakanipun? Sumangga saged dipun sinauni sesarengan lumantar video punika. Sugeng amreksani. Assalamualaikum. Kula nuwun, Bule. Eh, monggo. Kene-kene. Olah, Nadia. Iki kok esuk-esuk wis tekan kene iki lapo pre ya, Konduk? Iya, Bule. Wingi rak lagi wae tempo rapot. Mulane saiki aku wis prei. Oh, iya ya, tempo rapot. Lali, Bule. Faktor U iku, Bule. Apa kuwi pengaruhku? Umur. Lah bulekmu iki ki yo wis kinis-kinis kok rumahmu wis tuwa ngono apa kepiye? Namung guyon, Bule, guyon. Iya. Ana apa iki kok kadengeren ki esuk-esuk wis tekan kene lho, Nduk? Iki lho, Bule. Aku arep benahke acara sesuk minggu kuwi lho. Sesuk minggu. Oh, arisan terah ya? Nah, iya, Bule. Kan sesuk minggu kuwi ra keluargane dhewe to sing dadi panitiane. Oh, iya. Oleh nek dia tadi mantep panut acara kan, Dok? Oh iya, siap. Jajan iki ngopo ya kok dadak ono acara arisan terah bareng iki? Oh, lah kuwi ngene lho, Dok. Janjane ono arisan terah. Kuwi perlune kanggo ngraketake pas seduluran. Ngono. Dadi yen ono sing durung tepung nalika arisan terah kuwi ya ditepungake. Ngono. Lah yen ditepungake kok acara seni daleme Mas Sulistyo mbiyen kae mung dorawuh, dahar, arisan, hiburan, terus rampung, banjur padha kondur, terus priye ngedo tepung. Nah, kuwi kaya ngono kuwi sing kudu dibenerke. Dadi acara sing sesuk minggu kuwi kuwi digawe aja kaya sing biasane ngono kuwi. Ya to? Digawe sing bener. Nah, kuwi mau ki anggonmu aturi Mas Sulistyo kuwi ya luput. Loh, kok iso, Bule? Aku kuwi padha karo bapak lho oleh ku ngaturi. Bapak kae yang ngaturi Mas Sulistyo, ya Mas Sulistyo. Tur ya iso ni Mas Sulistyo kira mung sak kamasku sithik to. Lah, kaya ngene iki sing kudu didengake. Saiki tak takon. Mas Sulistyo kae putrane sapa? Putrane Mbah Paidi. Mbah Paidi kuwi yen karo bapakku ya bapakne bapakmu kuwi pernah sapa? Ya menah Kang Mas e to. Nah, ya kuwi. Dadi Mas Dedi ya bapakmu kuwi yen ngaturi Mas Sulistyo kuwi ya bener Mas. Ya to amarga Mas Sulistyo kuwi putrane Mbah Paidi. Ngono lah tekane kowe kuwi nyebute dudu Mas ning Pak D Sulistyo. Lucu ya. Pak D iki lho. Terkesan tuwir ya. Lah iya pancen ngono kuwi. Aja-aja kowe ora ngerti anggone nyebut sedulur-sedulure awake dhewe kuwi pernahe kepiye. Lah sing penting iki yen isih enom lan umure luwih tuwa ya Mas utawa Mbak. Yang umur lebih 6, ya dek. Terus yang wis bapak-bapak atau ibu-ibu, ya om atau tante, beres tak boleh. Lah yang kaya mangkono kuing ku wong Jawa orang ngerti silsilai keluarga. Oh, iya. Saiki coba tak takon ya wangsa ya. Kowe nyebut aku boleh. Ya tau, aku ngopo sebabnya. Mergo kawet cilik aku yang ngaturi jenengan iku Bule. Dening bapak lan ibu dhewe ngono soal iki. Kowe ngundang aku Bule. Kuwi mergane aku iki adine bapakmu. Ora? Kuwi pernahe bapakmu metu mbarep. Yen bapakmu kuwi duwe Kang Mas. Ya, anggonmu ngaturi Pak D. Yen bapakmu kuwi duwe Mbak Yu, anggonmu ngaturi kuwi
Budhe. Ngono. Lah, sik. Mau ora Mas Riso iki tukang masih bapak. Turiswane yo isih sepo bapak. Lah kok aku jenengan dawuh ngaturi Pak De. Mas Sulistyo kuwi putrane Mbah Paidi. Lah, Mbah Paidi kuwi kang mase simbahmu. Mula aku karo bapakmu yen ngaturi Mbah Paidi kuwi kanthi sebutan Pak De. Nanging yen kowe ngaturi simbah Mbah Paidi, ngono. Mula marang putra-putrane Mbah Paidi kuwi aku nyebute Kang Mas karo Mbak Yu. Dene tekane kowe kuwi Pak De utawa Budhe. Salah, ngono to, Bule? Kok ala ilang kene ndi to, Bule? Kok ora ngetok? Oh, nganu, mau ke setengah enam ngetok pipit jarine arep pipitan karo adimu, Jendra. Lah, saiki tak takon, ngopo kok olehmu nyebut bojoku? Mas Iwan kuwi kanthi sebutan Pak Lik. Lah wis cerdo to, Bule. Yen aku ngaturin jenengan Bule, terus Pak Lik Iwan Pak De, ya ora cocok. Sik. Kok lagi kepikiran ya? Aku yang ngaturi wong liya kae iki om utawa tante. Lah kok yang ngaturin jenengan Bule lan Pak Lik ya? Kuwi kangelan ora? Rasa wagu apa ora? Ora iki Bule, terus kepenak wae iki. Kuwi mau amarga wis kulino kawit cilik. Mula kabeh kuwi amarga pakulinan kepiye anggone ngulinakake. Ngono. Bule, Bule, Bule. Apa ya? Kok ana sebutan Pak Lik, Bule, Pak De, Budhe? Wis kok ngendi to? Lha ya kuwi iki saka tembung basa Jawa. Bulik kuwi tegese ibu cilik. Ngono. Pak Lik kuwi tegese bapak cilik. Ngono. Kanthi mangkono, aku kuwi ya ibumu sing enom. Semono uga Pak Likmu. Oh, Bulik. Yen ngono berarti nek Budhe iku saka tembung ibu gede, yang Pak De suka tembung bapak gede. Kene pinter. Ya, perane sapa sik to? Walah gayamu nat-nat. Iki mau ngomong ke keponakan to? Iya, Bule. Salah ya? Ora. Keponakan utawa ana sing ngarani kuwi ponakan utawa prunan. Nah, prunan kuwi mau kanggo nyebut putra-putrane saka Kang Mas utawa Mbak Yu utawa putrane adi-adine. Contone si Jendra kae kuwi prunane Mas Dedi, prunane bapakmu. Ngono. Bule, pian keluargane dhewe digawe silsilah. Kaya pororo joro-joro kae. Dadi ben ngerti sedulur-sedure. Saka Mbah Ne Simbah utawa malah sak dhuwure meneh. Mbah Ne Simbah. Lah terus piye, Bule? Nah, tak kandhani ya. Turun kaping pisan kuwi jenenge anak. Turun kaping pindho jenenge Putu. Turun kaping telu kuwi jenenge Buyut. Turun kaping papat jenenge Cangga. Turun kaping limo jenenge Wareng. Turun kaping enam jenenge Udek-udek. Turun kaping pitu jenenge Gantung Siur. Ngana dek? Maka temen Bule, kayak sebutannya lucu-lucu meneh. Lah ya kuwi, yen anak putune Simbah kuwi anggone nyebut ya mung Simbah ngono wae. Ana Simbah Buyut, Simbah Canggah, Simbah Wareng, lan sak piturute. Ngono. Dadi olehmu nyebut Mbah Ne Simbah mau kepiye? Sik Bule, tak urutne. Yen Mbah Buyut iku wong tuane Simbah. Terus bar Buyut mau Canggah. Oh, tegese Mbah Ne Simbah iku Mbah Canggah. Bener apa Bule? Nah, bener. Ini sesuk arisan terah sesuk minggu kuwi
wiwit saka nepungake sedulur-sedulure dhewe. Supaya ngerti sarasilah kepiye. Ning kowe ya aja kleru. Mengko kudune ngaturi simbah kok engko diaturi pakde ngono. Ora ya, Bule. Sing penting kan aku ngerti urutane. Yen marang satunggale simbah, lho kakangne ya adine, aku ya nyebute simbah. Marang putrane kakangne simbah, aku nyebute pakde utawa budhe. Marang putrane adine simbah, aku ngaturi pak lek utawa bule. Terus yen marang kabeh putrane sing tak sebut pakde utawa budhe mau, aku ngaturi mbak utawa mas. Yang marang kabeh putrane sing tak sebut pak lek utawa bulek mau, aku nyebutnya dek. Yes. Tenan yo. Sesok di kaya usulmu sing iki kae dicatheti jenenge sapa, alamate ngendi, nomor telepone piro. Ngono to dicatet sing jangkep sing komplit supaya yen ana apa-apa kuwi bisa enggal-enggal dikabari. Oh iya. Ono. Beres bulik. Bulik. Tak nyuwun pirsa. Apa? Apa to wajibe sing kagungan dalem yen ana tamu ki? Oh, ayo nek ana tamu ku ya dimanggake, diaturi lenggah terus disuguhi ngono apa anane ngono disuguhi ngono. Iya. Sik, tak pikir-pikir ya aku ki wis suwi le mertamu. Kok ana suguhane ya? Oh, lah wong jebul kok arep njaluk suguhan. Lah iku linane kaya ngopo ning kene ngono ki lho. Lah saiki melu ngewangi ning pawon sisan ngono kae ngewangi bulek masak mengko pamriye ben nek pak lekmu bali ki wis siap. Oh iya. Siap bulek, yuk. Ya. Sobat belajar, mekaten kala wau katerangan nyinau bab sarasilah. Mugia saged amimbuhi pangertosan dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah saged mendhet paedahipun. Sugeng pepanggihan wonten ing Jogja Belajar Balai Tekomdik DIY candhaipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.